Lur, sama lur. Nah, betul sego tiwul. Regane tiwul. Lho. Kulupane lur. Iki lur. Ya, Pak, kita ngore. Monggo, Pak. Wis to. Belai iki. Sego tiwul hawe sambel iki, Pak iki. Sambal tiwul. Ini kulupane ya. Lupamu gitu, lupamu. Kulupane. Nek Kresna nek betul kure ora 12.000 ora payu lho. Ngendi? Kapok. Ono diwino. Wah. Ya, Pak. Sama Ngarepe Aulian Jadi semua. Gua ya nyong keluar dimasak nek ora. Oh, nanti gak paham aku. Gua Yang berubah lor dhewe ya. Berubah lor dhewe ya. nggih. Nah, ini ora dulure make ning anu kuwi. Enak cenah. Main Nurul. Ayo lah Mas sing akeh. Wis to mangan sing akeh lho Mas Gotiwul. Lah piye Gotiwul kok. Kamar kono Ya iya. Nek muni warung iki piro? ora sewu. Iki lupa Pak. Opak ae lho. Diri kono wis digoreng dengan kota anu kono. Ini gorengnya dadak. Ora dadak kono goreng matengan ora digawe mumpung kaya mos. Nah, saya mau. Nah, di jam 09.00 wae mau. Mangan kowe wis nang ora emang. Mas nang ora? Yasin. Zaman soto lho. Lah iki soto enak sego tiwul iki. Soto paling wis luwih enak. Kan tak diterine arep patur emang sore mangan. Ora kalau yasinan memang soto. Lah ditawa dhisik dhewe sore arep maghrib. Terus masak. Soto barang arep ukur liwat. Lah aku mau tak campuri jangan teh 2.000 pok emang wis klasik. Tak mangkasang. Ucapare iki. Podo ae. Lah lak ora pas lak tongkol tenan lak tongkol wis ora muni. Ora apa-apa pet. Iki kamu nyirik. Yo mangan apa urusan. Ora muni sesuk-sesuk iki. Wah iki Sesuk lek. Loro tambah. elek lho apa anak sego beras iki sego tiwul. Sego beras iki wujude pari iki ubate iki ra karuan. Tiwul ini kan murni tanpa ubat, yo ora dimes. Ora bayaran. Ngawete. Yo, ngene lho sing omahe. Ayo kuwi, ayo ngono kuwi. Gletak nang apemu. Yo sik lho. Mungkin oleh mangan. Bukan kan mantu kan enak. Tinggal yo makan. Kudu Mas sowan lur lho. Mas kamu yo koyo tas sore tas mangan. Ngawat lek. Jangan jadi rewak kamu Mas. Mana mesti? Kandekne, Mang. Hah? Kandekne. Ngarepe mari jawab nyok kae lemurmu. Kowe diramban ya. Wah, godhong telo ya. Wah, bos apa? Pah edan tenanan iki gowo gede kok. Wis entek aku kae ya. Mari ya. Oh, Telo apa sih? telo sing iki enak lho. Sayu. Entek aku kae. Kok lah sing kulon, bapake mundur kalar bapake mundur. Jangan diranggan ya. Wah, tenanan. Lah supra sing rawani ning sor sukun sor kuwe. Tuh gawe dulu tuwa gawe. Enak tapi lu kalau tahu sih. Ngono. Wah, Kimbo. ibu ya jan. Namung ping kalih lur. Ping kalih lho. Terus gua kimbo ambele pecel. Boleh pecel. Cocok. Imbuh. Wah ya, imbuh ping kalih lur. Sekone beras ora payu. Darah mangan tiwul. Telone renek. Sampun, Pak. Jane mayar men.
Antani buah. Lirik banyak. Banyak. Waktu itu sabun Nganget. barang di kayak jelantah enak. Wis senane nanda wi. Lak tiwul yo disambel rek-rek ngono. Bisa berambang. Nggak cocok nih Pak Iwo. Pak Iwo rasanya bawang, kita jelantah. Wah, Jelantah telah goreng gerih. ibu rasa mama titik. Coba. Kayak kadang tiwulnya dirubung semut kuda. Wah, masuk. Napa niku bate? Budrek. Alih napa niku? Tercetra. Batan barang. Apa aksine mangan dulu tekan bat? Ora. Lah yo apa yo lah nak mangan tiwul mau. Kayak betinten sampe ngoten niku. Boten. Wonten. Ayo tukang laksa. Ini bukan. Di sini aku tidak utang kita di konten. Bah lha mbuh pindho rumasane Kak. Ambil rapat pedes pas kuwi. Enak. Cocok ya kedua. Ini ya. Ya. Saiki aku kedua karo sambal pecel. Alhamdulillah. Opak iku emang opakmu keri lah mulalap opakmu. Aku malah demen lapas di parit ke liyane wis. Wah, demen. Pedes apa le? Aku nang masuk gas. Aku ning pasar Jati bingung tau. Iya nek. Kapetal ini karo apa? Bahkan jati di Ono. Hah? akeh wong bingung. Lah iya dhisik ora ngono kuwi kok. Dolan main anu, apa jenenge wi? Anake Kenir. Putune Kenir, Andi. Ayo ala. Etane pasar Jati lho, bojone wedok. Sendok, Pak. Putune. Sini berarah tak sendok. Aduh, tadi ngomong ke kopine 10.000. Ono akeh ya. Tepat tentang Andi kan ning kono anuwe. Omae? Nyampe ra tak kono. Oh, bakal kambil mamane.